aku ciwiten sih. Apa ta? Ciwiten ceng tenang. Iya apa? Bokongan ciwiten. Gak bos ya kak, gak apa-apa. Orang ini ngimpi apa kasunyatan? Kasunyatan ta le? Sing dalangi sopo tuh? Anak mulai nang. Tolong Yusuf Ansar. Iya. Ya Allah. Hei, keamanan, turun. Mari bahasan wong tua kita golarane ra ketok pati. Nek wong wedoke kelangan bojo mari bahasan kuat. Nek anak. Eh, karo bunda kaya karo bone. Kowe lair saka garbaku. Kowe dhisik nyusui iki pas lengger. Yusuf. Eh, kowe dhisik iki jaman cilik aneh nguyuh ya ditatur simbol. Kok saya tolak bilang ini rara aku kabar polahit tulung keamanan kok keamanan piye toh jadinya mbak karwan ini rana saru sikune rana saru sikul kok boleh keamanan keamanan ini rawi so menang adili anak karo karo si ibu kira apa-apa jadinya karo anak ini disayang orang tua si ibu bunda disayang bocah itu para mudeng tapi para mudeng jaman kowe masuk angin atau nek anak panas jaman dhisik iku urung ngono apotek ora ning dokter gor paribasan puyuane lah duyu dilangkai ngene mari kowe wah pendrong lah kowe iki nek arep nyuwuk Yusuf ki pokoke duwe piratine wok ye kok maksane ayo karo mbok lho iki simbok lho basa ya wis nek anake wegah bapakne wae nek nek pane ya golek nggon sing mirunggan kok ya. Nek karo pane ya ora sak nggon kene karo anak. Wah, totok. Mesti kaget karo iki. Iki lho. Ngapa tuwi paribasan dawane nek dawane dalane sahono. Ning nek tresnane wong tuwa ki paribasan ora winak. Yeah.
Panjenengan sik sak metara ya, Nduk. Ya, Mak. Heeh. Ngaturke panglipur ana ngersane para warga. Ya. Awake dhewe sowan mrene iki rak sing sepisan to, Mak. Sing sepisan ya ana ing taun iki. Ya. Kamangka lini mbah awake dhewe ning supayane sowaning lalajan mleko nang kene iki wis ketahun 2022. Oh, ngono. Heeh. Wondene awake dhewe lagi bisa ngleksanani saiki. Wala ya, heeh. Lah ya panjenengan nalika semana ki ya jadwale akeh. Heeh, ya ora kok le umuk ki ora, Nduk. Oh iya. Mergo kanca-kanca ya jadwale akeh. Iya. Nah, dadi rak ya taun wingi taun 2022 sire arep nimbali awake dhewe wis tumbuh. Iya. 2023 ya wis kebak. Iya. Lagi iso sowan mrene taun 2024 iki. Eh ya ora apa-apa, Mak. Heeh. Iki melu seneng. Melu mongkok ning atase ming sak awake dhewe wae ditimbali ning laladan mlekon nang kene. Lho la iya. Lah mujudake syukur nang ngersane warga ing masyarakat mlekon nang tepus kene to, Mak. Lah ya pancen ngono. Mergo ya wis nuwun sewu ya wis ora kurang-kurang nggone para warga ki nglestarekke budaya. Iya. Kene iki wargane luar biasa, Nduk. Iya. Ora mung cukup nguri-uri budaya ning uga ngurup-urup lawan budaya utawa ngurip-urip. Ha iya. Nguri-uri iki rak seneng nendi bae mesti seneng karo budaya. Heeh, mbuh wayang, mbuh tayub, mbuh apa wae kesenian kabeh seneng. Iya. Ning nek wis gel kersa ngurip-urip kuwi teges kersa nanggap dan sebagai bagainya. Ora ya ngono. Heeh. Ngatoke ujupe apa, Mak? Ujupe ora liya ya kuwi bersih telaga utawa merti telaga, Nduk. Wo ngono. Heeh. Yen ta umume kuwi bersih dusun utawa bersih desa, ya. Lah, bengi iki acarane upacara adat bersih telaga. Wo ya. Apa ora didadekke siji karo bersih dusun, Mak? Ora, mbok menawa setahun arep wayangan pindho ngono, Nduk. Wah, luar biasa. Heeh. Eh pancen elok tenan warga ing laladan kene iki kandhani kok, Mak. Heeh. Ya melu mangayu bagyo sartane melu nyengkuyung muga-muga sawuse padha nglakoni upacara adat bersih telaga iki mengko sak pungkuri sak banjuri sak turuse tansah ngrembuka wargane laladan begonang kene ya, Mak. Amin. Mlekonang. Heeh. Aku arep kleru e. Lah piye? Maca jadwali mlekonang. Tak kira mlekonang Sukoharjo kono. Ha iya. Tiwas aku tata-tata sandangan pirang-pirang kene nginep pirang-pirang dina. Oh ya ora apa-apa. Heeh. Lah terangane rak ya ming cedhak ning tepus kene to. Ha iya, kiwe mau lek ku mangkat kemrumputen. Oh. Aku tekan kene iki ming ana sapa Pak ketua panitia kae mau liyane kanca-kanca yoga durung teko. Oh ngono. Iya ya, heeh. Iki mau tak titeni kok, Nduk. Ngopo? Sing teko keri dhewe iki mau via. Oh ya. Entuk hukuman ora, entuk mengko kon nyanyi apa lah sing angel basa Inggris apa basa Thailand ngono. Oh iya. Heeh. Coba saka kuwi iki gandeng sensasi besar. Iya. Besar iki basa Arabe apa? Wah aku radong wis idolata ngono wae wis. Iya. Utawa sasi besar iki mau wis ora padha ngleksanani hari raya kurban to iki mau, Nduk. Iya. Wah, ana sing boleh mendo, boleh sapi, kebo, akeh banget. Iya. Nanti Mas Juwang ki di tinggal mudik karo garwane. Iya. Lah ya mergo garwane ki ya merayakan hari raya Idul Adha. Heeh. Mau dirembuk ning transit mudik apa purik aku ya ngono. Ora ngawur to, Mas. Aku ngasih Mas Juwang ora dikandhi ning gone garwane ki rak ya tegese rak ya. Iya. Ora apa-apa, sing penting kabeh wis iso ngumpul ning laladan kene wis padha seneng iso ketemu karo warga Blekonang. Heeh. Ki ngaturke salam-salam ngertane para tamu undangan. Ya, kang kinormatan jaipun Bapak Manewu Tepus, Pak Lurah Tepus. Ya. Mewah Babinsa uga Babin Kantip Mas. Ya. Matur sembah nuwun sampun lenggah nglenggahi wonten ing adicara bersih telaga. Ya, heeh. Uga salam-salam kanggo warga masyarakat Blekonang siji loro. Ya, Tepus Gunung Kidul. Ya, uga kanggo Kadang Muda-mudi Karang Taruna. Ora kleru, ora kurang uga ngaturke salam kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul. Ya. Aku ya wis melu urunan kurban, Nduk, nang sekolahan ki. Ya. Ha iki rak aku wiwit dina Rebo, Kamis, Jumat wingi rak
anu to? Apa? Dolan nginep. Lho, dolan nginep tegese piye? Dolan nginep ning ngalas. Wo. Wow. Kemah ngono kemah nganti aku saiki dadi ireng kaya kaya apa? Wis. Aeng-aeng ngene ora. Iya. Sekarang di PP kok mang ireng kemeleng kok cara. Iya. Ora apa-apa. Aku seneng nek dielek-elek iki malah seneng bangane diapik-apik malah kur. Ora ndagingi. Iya. Ini nek dielek-elek ki ra kok aku terus iso mikir elekku nggo napa engko terus tak dandanane. Oh ngono. Heeh. Iki to elek kabeh kok, Mak. Ya wis. Ora apa-apa. Pokoke apik nek ngono ki. Iya. Ya, oke, ngatur ke bintang tamu. Ya, begitu kancani sopo, Mak. Wah, gadis imitasi, Nduk. Oh, iya. Pokoknya apa nih ngomongin? Pek, kok. Iya, sopo. Mbak Mimin karo Mbak Apri. Oh, iya. Nah, kayak mbokmu, toh. Sopo? Mbak Mimin kayak mbokmu. Ayo, sing kandha sopo. Ini cocok kayak perkara orang. Iya, pokoknya apa ini ngono gue? Ya diaturi jumeneng mak, main matur nongor sari warga lalatan beleko nang. Iya, diaturi jumeneng ah. Minyak telon acap tiga anak, wangi ne wangi bayi, acap tiga. Sepate rasa dawa-dawa. Sepate kok ya nyemoni ya. Lah apa? Minyak telon cap tiga anak. Wangine wangi banci. Bayi ya. Wangine wangi bayi. Oke, bayi apa? Aku ciwiten sih. Apa ta? Ciwiten ceng tenang. Iya, apa? Bokome ciwiten. Gak bose kok ngapa-apa. Ora iki ngimpi apa kasunyatan? Kasunyatan ta, Lek? Sing dalang ki sapa to? Anakmu Lenang. Tole Yusuf Pansor. Iya. Allah. Hei, hei, hei. Kamanan, turun. Hei, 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 hei. Paribasan wong tuwa ki tega larane ra ngerti. Hei, hei. Nek wong wedoke kelangan bojo paribasan kuat. Gak. Nene anak. Hei, hei. Kowe dhisik nyusui iki Mas Lengger. Aku Yusuf. Kowe dhisik iki jaman cilik aneh nguyuh ya ditatur simbol. Kok saiki ilani ora-ora. Aku kabeh polahe. Tulung keamanan. Kok keamanan piye to? Ora. Jenenge mbok karo anek iki ra ono saru sikune. Ra ono saru sikul kok golek keamanan. Keamanan ra iso menang adili anek karo karo si ibu kira apa-apa jenenge karo anak iki disayang ora apa. Si ibu bundas kok. Bocah ki apa ra mudeng? Kowe iki apa ra mudeng? Jaman kowe masuk angin to nek anak panas jaman dhisik iki urung urung ono apotek ora ning dokter. Gor paribasan puyuane lah duyuhe dilangkai ngene mari kok. Hei! Wah, pendrong! Lah, kowe iki nek arep nyuwuk Yusuf ki pokoke duwe piratine wok ye, kok maksane. Ayo, ayo, ha. Karo mbok lho iki simbok lho. Masa. Ya wis nek anake wegah bapakne wae nek. Nek pakne ya golek nggon sing mirunggan kok ya. Lek karo pakne ya ora sak nggon, nek karo anak. Hei! Wah, kotok. Mesti mesti kaget karo iki. Iki lho. Ngapak tuwi paribasan dawane nek dawane dalane sahono. Ning nek tresnane wong tuwa ki paribasan ora winates ra. Bener kuwi. Wah, dudut kowe keris. Keris sing endi? Sliramu lho, sliramu bisa pinter, sliramu bisa ndalang, sliramu bisa mayang. Pintere anak kuwi mergo gen saka simbok. Nek mbokne pinter mergo dikai asi terus kuwi dadi bocah kang pinunjul. Wis ora. Saiki kambane men saya pinunjul apa piye? Iki lho. Tole iki jenenge asi. Air susu iblis iki nek kepengerti. Seneng. Jenenge kapange wong tuwa ora iso diampet lho ra iso aku katak.
rekod daya kalamunta tresno mesti disanjung-sanjung nenek lagi ora terus mesti gawe status sing ora ora nek mbok karo anake sekita kaya ngopo tetep ora iso dicegat eling-eling iki anak karo mbok lho iki sapa dipisahke kantor kowe iki ya bangetan aku ki senajan tak kowe mukti wibawa dadi jarang kondang aku ora ngaya banjamu tresnane sembok karo aku gila mesakno ya bu wujud kaya ngene wong kowe aja gila gila karo wong wedok kowe sora iki kebokmu kowe lek apa bokar bakku ada kok pak katut kedudut kok kowe jempolku keri kono kok kok malah kejambak kowe ra tak krembat ayo ning ketang kapang kula karo panjenengan iki anu ki lho le yo kangen yo salaman ngono bae lha iki ketemu ning maneh serenggo sing ra ora nyaket bunda sapa sing ra runtik atine wong tuwa lho bunda bunda Sukimin ki kangen karo kowe bunda Sukimin gundulmu bunda Mimi simbok yo ora apa-apa simak yo ora apa-apa simbok kok jenggoten jeneng apa pinunjul tar ki putra kang pinunjul bakune aku nderek memuji sliramu pinaringan sehat aja nglokro sukses karir nek golek bojo ya sing ati-ati sindianmu iki sing asli golek bojo sing asli sindianmu iki ayu kabeh iya nek ukurane wong bojo tak ora mung babakan ayu ayu wop ayune raine bodine apik nek dibuka pirantine padha arep apa aku yo nyemoni cewekke dhewe. Ayu banget. Kabeh wong ngejak foto, Pak Babinsa ngejak foto, Bapak Paribasan Panjang ngejak foto. Aku ora dijak foto, sing dijak kono tok. Paribasan kono le sunatan le ngeterke aku. Lah ya iki kan nggo pengeling-eling kanggo piyane para yang kakyai kakung. Nek golek wong wedok iki aja nyawang saka rupa karo body. Lah kaya sing tak aturke engko nek bodine apik, rupane ayu dibuka padha. Lah iya. Ora terus malah nyanyi. Nyanyi apa? Giyong giyong Mbah. Giyong giyong. Kaya wong bedol mi ana pohong kae ya. Aduh, tulang-tulang. Wong edan. Bakune dongake. Margot. Tiga dukuh blekonang satu blekonang dua blekonang tiga iki bersih bersih telogo telogo mugi-mugi nah warga ing tridusun blekonang tansah pinaringan dirga yuswa rezeki gangsar berkah barokah dipun paringi kesehatan ingkang nembe meteng gerbini dipun paringi lancar lairan. Amin. So nek pun lahir nek anake metu lanang ya dadi lanang tenan. Nek wedok ya wedok tenan. Aja kaya kowe. Kowe barang. Padha kuwi to le. Pak gur pinter dandan. Asine ra dandan ya letek banget cek manis aku. Ning ora lho nek iki aku ning omahe ayu tenan lho. Oh lah jenengan nyun sewu wis kena jampi-jampine dekne netrane dikabut dian di paribasane dibuwetke. Lah apa? Lah nek niki kan mung suntikan. Dedet go nyuntik, mulo ra di apa-apa dekne ne. Lah apa wedok iso dadi jaringan, duit ra tak go nyuntikke awak. Terus tak go senengke atiku tak go bayar wong lanang. Wah. Bayar wong lanang bakul jeruk, bakul apa dadi vitaminku ki lho. Melon. Aku back to nature kembali ke alam. Makanan-makanan sing anu bervitamin ki tak konsumsi, ora makanan sing kok kimiane. Lho kok ngono. Alah telek. Kok mesaru. Iya. Sehat-sehat nggih Dole. Amin amin. Ibu-ibu Waranggono nggih sehat. Nggih, aku jane iki ya kangen karo Mbak Apri terutama nek karo Dora. Yo, kangen karo Mbak Apri. Latimu kok kangen karo Apri nek toto batinmu mesti kowe wis gambuh karo rasaku to. Loh, halo, apa harga cempolo aku ya di cempolo. Ayo. Alah, cempalamu mesti men semen. Iki udah cempala. Apa? Kutil. Jan, nyeneng aku ya no, bareng kan mriki. Iyalah, sak lapangan kebuak tumplek biar tiyo guyupe warga mesem guyu ngene aku dibayar panitia mo. Tenan. Loh, saiki ki ngerti kondangku nggih to. Golek populer aku wis populer. Populer. Golek kondang aku wis kondang.
golek bondo ra ketang sithik ya deposito ku ya umum cukup lah cukup. Terus atase wong wedok omah ya wis duwe. Ya mobil gerobak elek-elekan ya sepenting mlaku waras. Heeh. Sing durung tak butuhke nek sing kebutuhanku sing darurat kan kebutuhan rohani. Apa kuwi? Kan butuh digrayang aku ya. Jaluk digrayang jaran ye. Piyoga piyoga piyoga. Sing pundi sing rada? Sing nyaron kae lagi ditinggal garwane mudik. Ora kudu bagus, sing penting rada ganas. Lah, kae ganas. Tenan kae ganas banget kae. Sing endi? Halo, kae. Loh. Mong arepi tepangane kok ya wong seduluran kok sapa sing gelem silaturahmi lan nyambung seduluran jaminane swarga. Ning sapa sing mutuske silaturahmi ora bakal mambu lah wekeng swarga wong dijolo wong dijak salaman diterai Pak Pakde gundul mrocot. Paring asma sinten Pak? Kok kleru. Joni. Oh Joni. Kakaya jenenge tekmu ta? Gun aku tak jenenge Alek kok nok. Mas Joni garwanipun nembe mudik. Tetep jaga dadi yo priya pribadi kang setya. Senajan to bojone nembe mudik, aja dadi jaler nggih. Kulino ngujo barang sak ler menika ora parek. Nggih, hati-hati. Apa ta kuwi? Alah kok tak papke. Engko tak bahaya. Poke apik nek ngono iki. Sehat-sehat nggih, Mas. Tanganku tinganak halang kok. Kok gak tinganake kan dadak nganggo jegok barang ki lho. Kok jegok gak jempole gedhe. Ah, wis. Jarane sing bahkan nek jempole gedhe ki anune anu cita-citane ya gedhe. Oh ya bener iki jangan sampe aku ngrasake kenalan. Oh iya. Lho kowe iki ngerateni iki piye sepung ini lho, Lik. Nyun sewu, Jek. Kok cium kabeh kok dicium malah. Aku wong murahan tapi galuh to mau. Ha. Cenanangan. Aku ya artis kondang fenomenal. Apa padha kok ridok rucut pinjunge geleman. Sing wedok ki sapa? Ya aku lho menungso kowe. Wedok kok nek nguyuh ngadek. Lah. Engko nek lungguh klens. Alah. Kowe rambut ilang. Nek lungguh kok malah nyaponi dalan. Wirune niku lho kan agem biru to lho rak ya. Kaya nyaponi dalan to wirune wong jenenge wong wedok agem nyamping ki rak ya. Engko kena wedi. Ki aku. Wirune pun menika lho nyampingipun jenenge wong wedok ngadi salira kagem bisa kagem nyamping menawi lenggahipun ngaten lha nggih lho rak ya. Lho. Uduh, oke apa neng ngene. Ning rembukan wong nguyuh, iki ora meden-medeni lho, ora meden-medeni. Iki guyon, ning guyon sing ana wose ana manfaate. Dadi apa? Siksa kubur sing paling medeni. Apa kuwi, Lek? Siji, siksane wong ndek utang ngantek mati ora gelem nyaur. Mula nek ana kematian kae disampaikan karo Pak Mudin, sinten sing tasih gadah etangan saged sambetan kalian keluarga. Mergo nek ngantek kuwi durung dilunasi, amaliyae jek digantung. Bener. Nomor siji wong utang ora nyaur ngantek patine, nomor loro wong nguyuh ora diresiki malah dikipat-kipatke. Ngono ki lha kuwi kuwi siksa ning kuwi najis. Lah nggih, ra jem nek ketoke sarune menika ilmu lho, menika ilmu. Lah iki pitutur go yoga-yoga. Nek wayah apa jenenge bar limbukan modok kok gur terus di apa jenenge dilapi dong jati gak ono ulere ulere gede banget kalah malah dong jati kae kemramnya ta tambahi uler iki ngawur iya tur aja jen sewu papan kuwi aja nganti apa meneh kudu lingkungane dhewe aja sak anggon-anggon nggih ana jenenge papan kabeh becike ning nek ora kula nuwun paribasane lho mbok kuwi petilasan mbok kuwi papan sing wingit nun sewu kudu kebake pangati-ati wong Jawa ki nggunakno ilmu jawane heeh to kowe sekolah ning Amerika ra apa-apa ning aja nganti ninggal jawane nggih kowe paribasan jadi TKW ning Arab 10 tahun ra apa-apa ning budaya Jawa aja nganti dilirwake. Mergo menika kang dados jati dirine bangsane awake dhewe. Nek dijajah engko kelangan agek bengok-bengok lho. Sing budaya 50.000. Ya. Ana peke dhewe kula to. Lah Lek, 50.000 ki kelarangan biasane ra gur 18.000. Nengguan dole, iki yo ora babakan etungane tahun dua tahun anak marah wong tuh. Tukon bapak tukon pilih selare. Eh, lare sabon kono ani lo. Babi itu.
berkah. Nggih ngaturke panuwun, Le Yusuf. Pripun, Le? Iki aku karo mbokmu iki ketok. Nggih, Bu Le. Mompior mencorong. Iki ki mergo nganggo bras iki lho. Nganggo aksesoris iki. Nggih, aksesoris. Saka sapa, Nok? Surya Silver. Kagungane Pak Supriyadi. Mlaku nang 1 RT 1 RW 6 Tepus Gunung Kidul. Nah, jalur lintas selatan ngeplang Trosau Setro Tepus Kidul Gunung. Mungkin larisi setro bu setro setro aduh pira kuwi tak sesuk tak tuku to sinden-sinden tak tukoke kabeh iya ning nek sarate nek sarate sarate apa sing masangke kudu aku alah diwakilke sik diajak ajar masangke sik nek ndek sik mbok kagem kagem percobaan simbok ora apa-apa ora mesaru sikune mata coblos benan coblos ora apa-apa isine gur kanebo apri bosok mbak ini gimana sih nyuwun lelagonipun sesi demen kalian bersih desa lancaran bersih dipun aturaken lancaran rumiyin mangke nembe sesi demen nggih kor monggo ibu-ibu bersih desanipun monggo kanca-kanca Ansor Laras monggo masuk iki bawa nganggo bawa oh iya oh bawa apa niku mangga Pak D. Mangga Mas Landung Mas Landung. Aku ngerti Mas Landung enggak lho. Lho Mas Landung enten iki. Enten lah niku. Ya engko diaturi caosi wekdal sedulurku lanang. Ya diaturi caosi wekdal Mas Landung. Dibalani Pak Parti. Ya. Apaan iku? Alpan iku dadi kawah di bahan baku yo kang mure kang bersih desa Oh
matur nuwun. Ya. Mau kalau mau pengrajin perak. Ya, Pak. Pak Supriyadi. Pak Supriyadi marang nggih. Maring ke Cindramata. Ya, gambar wayang mau wah luar biasa sing tak pajang ning omah. Iya. Matur nuwun. Iya. Kenang kok kenang-kenangan ya. Ulang ya. Iki gambare ya bener ya, Le. Apa? Kembang iki tukule pancene nggon gunung kok ya. Gunung imitasi ya. Imbanipun ibaratipun ngaten menika. Cara carane. Iya. Sing gampang kok kernyawang aku wae ngopo. Maksaku jan. Nek di Pak, pas padake kanthi permapiane ya manis kok, terus manis ki. Nek wong bagus ki kanggo bosen, ning nek wong piyai manis ki ora juarei. Wis. Lah kok kok pripun kok disetop kaya wong arep razia maksudnya nek gugu aku aja mbok tutuke ya Mas. Lah ngopo? Kowe kok gurbati ngelu. Kok iso? Goleki nggone ora petuk, kowe kok buntu. Kempet kelek. Masan ketemu, lho kok nyetrum, lah aku stop kontak. Pamunutan ngangka loro, Ces, kalau Mas sesigeman. Ya di pasti Pak Supriyadi. Nggih. Engko ya aduh ya ditunggani bapakne dhewe Pak Totro ya Ces, matur sembah nuwun Pak Totro. Wah iki kok lanang ya, Bri. Wah iki lanang bleken lho. Aku jek ana wedok-wedok sithik. Oh ngono. Iya. Apa Mas? Ji. Antena sinyalmu, Mas. Ya apa iki pratandha ya? Lek iki tok-tok iki kaya kaya sapa? Kaya sinetron Joko, Joko Tarub ngono kae lho, lendange didelekke. Nek kowe kan cunduk mentule lek didelekke ngono kae lho. Aku bakal prasoba. Sapa sing bisa nemokake cunduk mentulku? Yen Wanodya bakal tak aku sedulur Sinarawedi dene priya bakal tak suwitani. Muga-muga ana pawongan kang kersa nemokake cunduk mentulku ya. Duk duk duk. Pawongan. Diam, diam. Mbok menawa barang ngono ora pengaji, nanging tumraping aku maknane gede banget pawongan. Apa slira mau nemokake cunduk mentulku pawongan bagus. Penthok wae pawongan. Cunduk napa, Pak? Cunduk mentul iki manggon ning mustakaku kene lho. Mentul napa men napa? Sanes mentul, mentul. Niki napa niki? Oh! Kuwi darbeku. Oh! Kaya tembungku sekawet. Yen ngomong ora kena wola-wali, sok sapa sing nemokake cunduk mentulku, yen Wanodya bakal tak aku sedulur Sinarawedi. Iya. Wandine priya bakal tak suwitane aku ora bakal cidro ing janji bapak. Aduh iki. Iki go tataan bleh pedhus pawawan. Iki pawongan pasangno iki. Iya. Iya. Oh iki lho. Astane. Kok ngono kuwi iki upama sing nawani, upama sing kakung kuwi nek sing nemu kakung bakal tak dadekke garwaku. Lah nek sing nawani widodari ngono ora apa-apa. Lah nek poto anggrok ngene iki mbok mendem ngantek kentek pirang botol ya ora gelem tek. Kowe ibarate iki aku Wanodya kang endah Sulistyo Sumarni nalarmi jenenge bintang tamu letek ya ora mungkin ya bintang tamu ya cantik mulai aduh semloh ae. Oh alah men. Pancen liar kok bintang tamu. Iya. Jenenge we Pancali kok.
paguyuban banci liar. Apri kok Yesus. Ayo Pak Mundutan, makasih ya. Nggih, sehat-sehat nggih. Sampun kagungan garwa? Dereng, dereng nggih. Anu san sedal kula terapi nggih, Mas. Wah, terapi tembunge. Lah piye nek pijet kene ndak ada aku pramu sada to nek terapi menika rak mbantu mbok menawi wonten otot-otot ikang lagi lemah dijamin tambah lemah. Sesidhepun nggih mangke nggih. Mangke DMK mawon ndak kanca-kanca sanesipun nyuwun makah menjen perbutke kula ndak dak padu karo kancane mengke DMK mawon. Mengke bagian-bagian ingkang sensitif kula papke mawon. Kowe anggar cerak pesisir kok awane gur pengen nyang-nyangan. Iki jenenge ngulon sithik kono. Ngendi? Ayo ngisor kono. Ngendi? Ha sembuh pikiran iki. Apa tak survei ya, Pri, aku tak boleh esok wae ya, Pri. Karegem. Ayo bawa kamu ndutanipun sesideman. Sesideman. Dipunaturaken nggih. Ngarep nganti sinden apa dianu piyambak? Derek mawon. Derek panjenengan. Gandeng iki aku wis suwe ra tau ketemu. Nggih. Tak krungu suwantene lek Mimin karo Bulek Apri. Nggih. Enggak. Bundang ngono. Bundas. Keting aku nang. Ayo nyedane ayo. Ora. Kok ganas semen yo. Mengko bapak ini dhisik ora ngono kuwi lho. Pas nyang kae ora ngono kuwi. Ya pas ngono ya meneng ae no wong bingung. Atak kapake. Yo anteng to. Sesuk nek bintang tamune iki bapak rasa dijan ya nduk ora. Kentasan lho Bu. Iya Nak. Enggak. Wiwitane handerek sang peke ngono ki ngino karo sound sisteme sing hebat mosok mike telake nang kene waduh. Kowe ngece. Ngece kowe. Jenenge mikir sing apik ngono lho. Lek, aku ya nek nyanyi ya sok ngono kuwi ya pri ya sok ados. Kuwi gawean mulawas. Wong ayu ki omong sithik kok sarwa ra beneran. Omong sithik sarwa kuciwa. Eh wayah ing pambudi lho aku kante. Eh, mbok jiwa begenggekmu ki dilereni to lek kok. Kok. Ah biasane rak kulak pasir to misane iki. Sampun kok. Lina disampirke ning bak. Priye. Bagus. Yo lek Mimin. Yo, ayo Bu. Ayo Bu. Mbak Niken nduk dicatet ya. Ya engko nek mbok menawa kowe pengen suarane kaya aku kok men nggo belajaran kok oh, catatan dosane. Maksude lah ya jenenge maksude ora kudu letterlek jangan jen menjadi plagiator tapi kita nyun sewu duwe predator. Ke predator gundulmu. Kita kan punya apa ya? Idola itu siapa? Predator itu makan opo-opo ki pri maksudmu ki? Makan wong kecil-kecil kuwi to. Predator. Mangan yoga bareng. Wong edan. Ayo ta Bu. Buta. Kalah. Mbok ora gawe-gawe kok nyorohi lho aku ganggu. Aku ki apa jenenge? Kowe pengen hancurkan karirku. Ora. Dicegat tono sewu dalan yen Gusti Allah berkehendak kun fayakun dadi rezekine Mimin menungso kira wis iya pirang to mageri. Bener kandhamu ya wis ayo. Nek kudu sing tenanan. Ya tenanan no suan kene perjalanan 2 jam setengah nek kene gor suara bosok dipanah. Nah, iya apa? Ayo coba. Lanjut. Gek piyai kene sing mirsani kata sing sidem permanem aja dong ganggu ya suara emas itu memang gak boleh terkontaminasi dengan hal-hal lain ya wes umukno kabeh dadi napase ya kudu sing landung apa nap sidem napas cekai ngopo napas iya awes ayo di itu menang warga gua telake nganggo munter barang ta. Kuwi jenenge gregel. Oh, gregel. Gregel apa kala menjing munter kuwi mah.
Kang olah. Vokal kon ha yo ha olah yo olah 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 ngono ya. Olah. Iki iki ora peneri sok sombong lho endah nek pener ya. Kang olah. Punten sindeni pun nembe mengi menika. Karakter, Mbak. Oh, karakter ya. Nek gur swara ape mbok nyetel kaset. Lah nggih. Monggo, Mbak. Monggo. Jenenge pressing, Mbak. Oh, pressing itu tekanan. Ada yang dilembutkan, ada yang dikeraskan, ada yang pressing penekanan. Mbak ya cawi sik. Kae pesing, Mbak. Ki pressing penekanan. Wah. Musikalitasmu rendah. Lah suara kok nganggo pressing bareng ki etnomusikologimu rendah. Ah bener-bener etnomusik bener. Telek. Bener etnomusikologi. Kau tuas buka orang mudangnya kau tengahnya kemeruh. Sowan menyang kodo gede. Ah gede tenan. Loh kan kodo gede ya gede tenan toh. Apa ya mbak? Pulai si dia kata pedang dipancal. Kur kuwi saka suaramu iki lho kok kaget. Ya bener to, sowan mau nyangkut kok gede lah. Gede lah ya suarane kuwi glegena. Ana suara lanang kuwi. Kleru. Ditanggap rene iki Mimin udu Sukimin. Kok Sukimin katut barang. Nyora dhewe pan dhewe. Ra cipir giong-giong ra mikir butuh. Dendari tras kayu yan selendang kuning kang saking mukir suara ya suara kurang preman ning wasesa ngungro ayo Mbok Dik ayo Bu Bu Bro apa mak kok suaraku awal-awal mau lo dok berarti apa disalahi uang ya jadi ya jadi uang ya jadi remok ya remok jadi aku itu gak seuzon aku itu gak seuzon aku begini berarti kan disantet ngono ya ora disantet maksudnya kok mau makat ki suaraku becek kok munggah panggung langsung lerek-lerek nyoba mbak nek bersaing sing sehat mawon mbak apa anu ya le tak omong ke larismu ra bakal ngurangi rezekiku larisku ra bakal iya ngurangi rezeki pikir kan bapak dia tak kredit dhewe kok apa tak dukun ki aku suaraku ben bosok ngapa tak berarti kowe iki disantet ya e Gose-gose. Lah piye? Mau ning transi ra takne wedang to. Heeh. Arti wedang kuwi tak jengges. Lho, isine jerune iki to silet, lading ngono kuwi. Mula ndokmu gur separo saiki. Hubungane mangan silet karo buang ndoke separo iki maksude apa? Kaya ne. Kaya kaya wong digawe kae lho, Le. Angger pas dak metu darah ra ndoke separo. Jadi slit pitiknya apa nek silete aku. Soale nek mutuh kan biasane le daru rantai. Slit pitik ana silete. Anggung bro. Ayo. Anggung romarang bendara. Ya, ape ile nek saiki? Berarti mau digawe wong tenan kowe. Apa ya ape nek ra ngono ki kaget. Dedek kan ya jantung lemah. Liane kabeh lemah. Tiah Sulestia api jer. Nah lah. Tanpa merubah tapi itu penekanan yang bagus. Ya, wis. Iki wis jam setengah rolas sok biasane ya metu laris-laris kok ya iki. Mula rodok sen pijer ngincangake. Halo. Aja meduk-meduk. Apa? Ku golek kancane.
Udah dulu gelut. Pria wis iki lho pikiranmu lho reget banget aku. Iki lho nek sandekmu rak ya nek mik liyane lho kok nek golek kancane. Terus tresno sesidama jeneng kedua mungkin iramanipun ragi gumyak ngoten geja kersanipun kula saged ketawang mengko ketawang ra apa-apa urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke Rrrr.
gawe koreografi iki sing Mbak Yumu kira-kira iso ngikuti. Kowe 27 tahun aku 48 meh menginjak 50 lho. Wanita menjelang menopos kira ya oli-oline carane ya wis menjelang mampus iki lho. Menopos nang bulan mindali kok. Wah. Lah apa tak kuwi mau? Menopos ki wis ora garap sari. Oh. Wis ora datang bulan. Poel. Poel. Poel ora go kewan. Dadi mbokmu ki wis ora datang bulan. Dadi pamane dikumpuli piyai kakung ki aku wis reso. Hamil wis ra iso mergo wis ora garap sari. Dadi datang bulane pindah neng kuping ngono kuwi. Kuwi Tirta Karna utawa Kopok. Dicik tenan. Lah yo Pak wong jenenge metu kuping. Lah lare wong garap sari yo metu dalane kok metu kuping. Lah kok ra de dalane kok arep apa kok senengane. Umume ae ngono lho. Dibacetke ya nak arepmu. Urip ana kutha Gresik. Aduh. Ari tinjang. Oh mas. Pun saking okay. Pak Supriyadi. Iki yo nanjake pesinden sik, kono isih duwe wektu Pak Supri diaturi pina okay. Panggung ning yo nanjake pesinden sik. Kono nek iso yo Mas Landung. Mas kan. Landung yo engko yo bawa yo apa fragmen apa menggoda dedek. Wah. Mentalku kuat ra digoda kakek kakung. Mas Landung kira-kira iso ra yo nirokke suaramu ki bawa. Nek nirokke suarane anu Suwardi Pak Mantos kan plek-plek. Nek suara sing oh, nemu iso ra yo kira-kira. Pengeti ya. Tenan. Sipun diaturi sinten niki? Mas Landung wonge lurus kok dikon kaya ngono ya, Mas. Ha iki ana nawala yo an. Dipun Mas kaken. Saking Mas Sutik Jakarta nyuwun jenang kula sing nembang bangge ya mengko ya. Saking Bu Sri rezeki Temanggung ingkang nembe mriksani live streaming nyuwun gelang kalung. Oh ya. Heeh. Iki dari saya tak wacane kagem Pak Dalang nyuwun lamunan kalian selendang biru. Oh ya. Matur nuwun saking kula sedya utawi besut. Oh ya. Iki anten anu yo an lek Sukimin. Menapa? Walah. Nawala iki anu nyuwun rupaka menika kadadosna Sekar Sinompari Jotho larasipun Slendro kakinten kagem Bapak Toto, Bapak Supardi, Bapak Sukarjo, Pak Yanto, Pak Suryo, Pak Sudiyo, Pak Dukuh. Belkonang 1 2 dan 3 ugi sedaya pamirsa sugeng midhangetaken matur sembah nuwun saking Pak Diratno Wonosari. Ya. Nyuwun Sinomari Jotho iki cakepane kaya ngene iki. Oh ya, mengko. Heeh. Ki ana neh iki. Nyuwun Mbak Yu Cange iki ana sak suwir. Ndek Wage Adol Benguk kula tak nyuwun gendinge modernisasi desa. Ya, saking kula Triul Mlekonang. Oh ya. Kok dipinangkani. Heeh. Ayo mangantri sinden sapa ngono, Mbak? Panut. Panut. Pak panutmu kuwi kok. Nduk sapa iki, Nak? Pia. Nduk. Via. Nduk Via. Nduk Via. Ayo. Ayo diaturi. Ya, ayo sepatu ya. Ya, Via. Iki padha lanange lek. Masuk ki lanang to? Ora ya. Ya nek lanang ki to, titikane mayar. Nek prabote dituthuk muni kuwi lanang. Oh, ki lanang. Lah kowe lanang apa wedok? Wedok ki? Ya dibuktekke sik no. Prawani aku lek. Lah ngopo? Halah semono. Akekmu kalah. Ora sida. Nyawang nyawang Via langsung glegeken lho aku. Kowe
iki dandan kebayaan gelungan anggere wong wedok ayu, jarike terus sesak ngono kuwi. Perkarane niku napa kok? Jari-jari terus ya kaya untu kan nduk sok modot. Oh modot. Untu. Jaran modot. Untu sing tak maksud ki untu kae rak sok modot nduk. Nek ke grill mangan jajah apa ke grill rada atas nerak ya sok modot. Nah, kek terus sing jero jari modot yen. Nek iki coba jelaske. Malah ketro banget. Wis nganggo sane po untu kok malah jero jari. Lah mau jari-jari sesah ya mbok kan jerone. Nggih Mas Dalang. Heeh, Mbak Yang. Sekendalu. Sekendalu, nembang. Napa? Wis sak-sake, mrene aja gubuk asmara, kuwi wis. Iki wis dipesen to? Heeh. Sinden spesial lho lek iki. Spesial apa? Dandan kebayaan gelungane tekan nggone gur turu. Kudu aku. Lah sapa? Iki. Iki malah gugah-gugah kancane. Iya. Kuwi ora turu, prihatinke kancane. Mergo nek wong wedok ki nyun sewu, turune wong wedok ki turu ayam. Turu ning mikir, oh sesuk laden bojoku sesuk-esuk apa ya? Oh nggo nyangoni sekolah apa ya? Agak mak liyep ngono. Eh ya jarane rung tanget paribasane ngono. Agak terus tengah jam bojone brengkal. Turu ya turu, golek dhek ya golek dhek tok. Nah iki kayaku sebenarnya cukup ra cukup iki mongko sumbangan 5 nggon sedina cukup. Wong tugase wonange mung telu. Apa? Siji nyambut gawe, loro. Nek kesel turu, ra beneran maido. Wis kuwi tok. Ning nek wong wedok, wong lanang mikir bayar anak sekolah. Mikir sesuk anake njuk tetak, sing iki bayar kos, arisan 5 nggon, sumbangan sesuk masak apa? Nek bengi wayahe istirahat jek diongkrah-ongkrah yo mbokmu lho. Kuwi sing berat. Nek ra ngladeni salah. Nek wong lanang mek nggok dalan mergo wong wedok ra gelem ngladeni ya wong wedok sing disalahke. Wong lanang mau tugase apa telu ki apa? Siji nyambut gawe. Nyambut gawe. Nek kesel turu, nomor 3 maido. Kuwi ngandake awakmu dhewe. Mula kok pinter. Lah ya pinter wong kuwi sing tak lakukan. Ra beneran maido, masak ra enak maido, ra mikir male dimasakke kurang dong salam, kurang laos diruangi kiter njaluk tanggane bareng mateng ra dipangan nek perlu kadang kala disu. Kaya upel untalen dhewe ngono. Mbok ya ora ngono. Lah ya mbok niki, mbokne iki le mu masak rada mirasa ngentekke sego. Ngono wong wedok wis mudeng nek kuwi kasinan kok. Kaya upel. Maaf ya Mas nyemprot kowe Mas. Kodanan. Kalau maaf ya Mas. Niku berkah. Ayo diambung. Ya. Kok diambung Mbak Dimen? Diambung. Eh yo aja. Oh, berkah kok nggih. Ya ono regane wong artis kok diambung murah. Ono regane, malah aku sing bayar. Niki piye ngaturke napa? Ngaturke apa, Nak? Ngatur ki gelang kalung mau. Gelang kalung. Selingkuhan ki sing gayeng-gayeng lagune. Bawa ra, Nak? Bawa apa langsung? Ah, langsung mawon. Oh iya, manut. Pun bawa dawa banget. Ndak kancane mboten kumana. Oh iya, iya. Jaya indone wasis. Mangga rencang-rencang angser laras. Mangga, Mas Mojo. Ya. Yeah.
gelang kalung. Ya. Gelang kalung itu. Kok iso ngobeng ngono ya, Pri? Kok ngobeng. Lah kowe iki le joget kok, joget dhewe kok susu kok doyong ngulon iki kok eneng. Kok susu tekan geger lho kowe. Kersane healing, biar dia juga tekan geger punok apa piye? Biasane dipeksa dia biar bahagia. Kamu berhak bahagia, sayang. Kamu kapan harus healing ya. Iki ben rada doyong iki benak nose. Oh, aku bosok. Iya. Keparipun das pundi bali? Kep, gandeng piyai kondang ya Mas Landung. Ya, Mas Landung. Di petuk. Abang Landung. Abang. Petuk ndono. Petuken Mas Landung. Ya. Ayo, Ayah Landung dipethuk Bapak Sukimin, ayo. Gundul. Wis nganggo idep bareng cantik. Nyun sewu Bapak. Mika Bapak Penewu tasih karo lenggah. Oh, nggih. Bapak sungkem kula nyun sewu kula dereng jawat asto. Sehat Bapak. Atas-atas Pak ali-ali dompet. Yo. Bapak mirsani ngawuningani masyarakat ingkang guyub rukun nyawiji wonten pagelaran ringgit menika kados pundi raos panjenengan Bapak sinasa kula sambut-sambutan. Seneng banget. Remen nggih, Pak. Lek kalian kula nggih remen, Pak. Lek Pak Panewu ki asline dicerai kowe iki malah gila lho. Lah ngopo dicerai masyarakat yo gila maksudmu apa? Tujune ya kowe ora dadi masyarakat kene. Malah bingung nulis-nulis jenis kelamin nggon KTP. Ya digambar pleci no kok tetak bingung. Matur sembahan nuwun gak sehat nggih ngene pun ayomi masyarakat. Ya monggo Mas Wisnu iki lho. Kok eh kok Wisnu? Lah mau ki Mas Gori. Monggo mawon. Oh, ya sampeyan. Kalau keteram mandiri kalau Mas Gori.
Sultan Hadiwijaya. Iya, Diajeng. Saat kami semakin kalian prihatin, tidak membuatkan pinanggih kalian penjelan rausin kapang malah kuloh, Kanjeng Sultan. Sudah. Berarti kapak-kapak gue, Sofi. Sudah. Kanjeng resmekin apa, Pak Sofi? Jangan bagai dicium, Sa. Malu banyak. Iya. Masyarakat. Oh iya. Pak, minta sepeda, Pak. Sudah habis, tinggal habis satu-satunya. Apa? HP. HP apa? HP Android. Android. Mbak Mimi. Sehat, Mas Lando. Alhamdulillah. Janipun kirang anu prayogi menawi ngeten iki. Boten sak kirang prayogi pripun? Niat jane blangkonan jan apik. Wong penjaga ya aset Gunung Kidul. Aset atas kudu kaya pariwisata aset. Lho salah budaya menika nggih aset lho. Nggih. Gen niki kenapa kula? Nembang. Nggih nembang bawa. Kula nonton pun apik-apik nonton gayenge mboten karuan. Kula niku jane pun njeng Bali. Nggih. Niku jane jadwal wayangan. Nggih. Nggih. Kula jelaske mboten sedo nanggap sing mriko. Jadwal wayang sebutin sedo nanggap. Ora sida. Ora sida. Iki bahkan pun nonton jadwal perkara mboten sida. Kula jelaske jam sekawan mau. Iya mboten. Ora sida. Nggih pun kula ngaten. Penak men rembuge. Sami sae sami sehat sedoyo. Alhamdulillah masyarakat wonten ing Bekonang wah sak menten kathahipun. Lah nggih to. Alin anggenipun nenggo kawit jam sekawan wae njenengan derek rawuh mriki. Menika ya UMKM ya hidup lho Mas, kanca-kanca gelar wayang ning bakul-bakul pinaringan laris. Amin. Cegah wungon menika prihatine wong Jawa ki ya melek ngeten iki. Lah kok kowe urung nyanyi napa niku? Oh nyanyi nembang duet monggo. Oh duet Mbak Niken. Duet. Kali monggo Mbak Niken. Pilih sing asli apa sing mondo-mondo. Wis tukang medu aku e. Lah iya. Halo Yan. Sini Mbak Niken. Niken. Ayo kan saking Semen. Semen. Ya. Seperti nyanyi. Pas aku berjaya ngomong-ngomong ini pas pasangan ini okay. Tak kira ukurannya pas ukurannya pas nah wadih gue san ya nembang nembang nembo kira-kira ini wong papat yang pas wong papat Sriuning ya. Sriuning ya Sriuning ya ini pawani ya wani urut seka sing kini ini sing sindane coba urut seka Mbak Niken Mbak Niken ya Ken, bawa nih bawa jauhi canggih kok ini oke banget bintang tamu nih dok siapa baik? Mbak Mimin Apri ya terus Mas Landung ya Mas Dimas Tejo ya oh kan rawa? Iya ya Mbak Waluyo barang ya aru iya jan piyai kok sawo sarwi lho nyeneng nggih nonton ning ngarep ya kudu digarap nggih ora nonton kok getun rebali parkiran mobilku bacot parkire ning mburi dhewe mobilmu apa ya Mas Mio mobil Mio nggo mobil Mobilio apa Mio mobil kok merke Miuji sing Jawa iki gawane wong Jawa lho Mbak apa kuwi lah sing gawe iki Pak Jumio jaman dhisik iki kene mobil weton Jepang jenenge anu kok Masako mobil lek men Alphard apa Alphard apa critakno heeh mobil Alphard critakno ning ndure nek lampune abang ambulan Mbak ambulan bawa ya bawa aku wedi nek rembug ngono kuwi aku tak minum dulu ya dedek dehidrasi dedake tiga warung dedake dedak pepadake ngombor sapi dedak aku njaluk tisune siji tak golap ngono pasin apa nih asin tisune yo bawani Mbak Niken ya sinebut lawan putri Sri
niken, nduk niken iki sak angkatan sekolah kali kula. Teman sekelas. Sing lanang kok. Nggih. Aku dhisik ora tutup sing sekolah. Lah ngopo? Lah aku meteng dhisik. Biar sekolah ki ya wis dadi bancing ini nek ora dadi. Budulmu, Pak. Mbok nek umpamine ngunekke gojo banci. Lah apa? Wedok-wedok lanang lanang. Lah apa? Wedok-wedok lanang lanang. Kok aja kok ya. Mandha-mandha. Oh ya no laki-laki Aprianto kok celakan. Kuwi carane pit ki tropedo ngono ki lho Mbak. Nek Apri iki keprok kowe ngono. Terus kayak aku tak nyambung iki. Iya, per. Putra Kanjeng Sira Lawe. Mangga Pak Mantos. Iya. Mangga Mbah Mantos. Iya komplit Pak Mantos barang. Nggih, komplit to. Eh aja nututi lho. Yo. Eh, wale. Eh, Pak Lurah, Pak Lurah. Oke apik nek ngono ki. Ya ora bayaran kayak guys suara iki lagi. Nututi kondange ngono lho. Nututi dadi kelase terus sami ngoten lho, dadi ngripta lelakon ngaten. Yo. Duk prangko bojone eger. Mas Tejo badhe tindak pundi? Alah, Mbak. Lah pri. Lah Mimin sehat selalu nggih. Nggih, Mas Tejo. Pak Lurah kelenggah nggih. Pak Lurah tepus dan Pak Lurah baru dadi. Matur nuwun. Biasanya Mas Tejo Indonesia ngono ta? Ora, sikira Indonesia. Tipe lajeng Mas Tejo. Halo Mas Tejo. Siap-siap. Tekan ndi, Dok? Tekan ndi? Bebilo. Bepilo Wiratmoyo. Mangga Mas Tejo tan wurung. Tan wurung asri uning kukur. Mangga Pak Anom. Anom tambal ban apa Anom sapa? Anom Suroso. Matur nuwun Mbak Cangik ketiban sampur. Nggih. Suloyo kagelaran wayang kulit menika sangat-sangat dipun kathah ingkang mirsani nggih kecawi bocange matur nuwun nggih sami-sami nggih mangga mangga masuki men badhe tindak dah monggo Pak Nom dadi dadi kusumane ing bangsa yuk kompak kanca-kanca iki dadi Mas Landung nduk niken monggo Mbak niken ya Sri Unik Mas Sri Uning putrane Kepti Wangsapati nalika ing kuni monggo Pak Sisi kembang kepupus ing Madya Langga tuk prantane ing lawan minasi Terima kasih.
seneng kepareti wong sepati pripun Mas Tejo sekeca? Alhamdulillah. Ratu pilek ya Mas. Mboten napa-napa. Dadi rapi ta. Nggih. Biasane ketemu dulur-dulur yang ketemu sare yang nggone hajatan. Alhamdulillah sebenarnya seserengan bujange. Nggih. Nggih, ngapunten. Nek anu ra di kirang sopan nggih. Nggih, mboten napa-napa Mas Tejo. Iya lah, iya. Iya. Mas Tejo kok pucet ngoten to Mas Tejo? Lho rat kok pilek, rada pilek. Oh, pilek kok kene lho. Anu ndas sing melet iki kene kok. Iki wis tak buntuti. Lanjut. Monggo Mas Tejo. Lanjut. Katresnan ning Pri Mbak Mimin sembah nuwun. Mas Ranggung, Mas Tejo. Nggih. Jange makasih nggih. Nggih, dalem sami-sami Mas Ranggung. Nggih, jange repek telo. Nggih. Sembah nuwun Mas Ranggung. Sembah nuwun. Wis kersa ning kuyung sedulure. Wis kok Wisnu tenane aku sih. Nggih, matur sembah nuwun Mas Ranggung. Iya, Mak. Dadi sapa kuwi? Ambo aku mesti rutu-rutu. Saya dalu aras. Iya. Kabir kang lintang kumedhot. Yo nembang meneh. Yo. Wis to walah lele. Sinten iki jatahe sinden sinten? Ki sing omahe ming nurut JLS wis tekan ngomah. Oh iya. Sapa, Mak? Mbak Yanti. Yo. Walah. Diaturi ngadeg. Heeh. Ha, sepati kanca. Mangga mangga Mbak Yanti. Tindak iki tulane. Sugeng dalu Mbak Jange. Sugeng dalu Mbak Yanti. Iki wedok tenan nek ngene iki. Halus. Aku jane sekel halus yo iso lho. Masa tuntutan profesi, aku nek wong biayaan, kurang sopan santun, rada paribasan bengak-bengok iki kudu jiwaku banget. Masa ngono ta, Le? Aku ora iso. Padahal tintek lho suarane. Iki Mbak Yanti iki piyai putrine lho awake ra gagah kaya wong lanang. Kegeri ombo perkasa gagah kene iki rasa heeh iya ning rak wedok tenang wedok tenang iso bangkek ya jek lho wedok ora titikane ya nek nek kok napa anggarmu nindok ngono mesti ketara coba menindok ndok ayo menindok ndok ndok iki kok beda beda ta kan c C sek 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 bahaya bahaya cek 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 Mbak Yanti ngatur ke apa? Iya ngatur ke apa Mbak Yanti sak kersane sampean sing pelok genti iya setia tuhu Mak. Oh iya setia tuhu iya dibawani dok rapopo. Oh iya iya anu di bawah ini kontes suara wong telu ya bareng-bareng aku ora bakal nek gak kesliramu wong ayu nyambut gawe iki satu kesatuan tim bek nek kancane rodok kleru apa sedene mesti aku ora nek semono uga aku ya ora bakal nek gak kesliramu kok le sliramu ora salah sliramu ibarat hidup bermasyarakat ana Pak Lurah atau ana masyarakat ana Bapak BPD ana Bapak Penewu jadi saling melengkapi nek masyarakate guyub rukun Pak Penewu ya bombong penggaliye iya lho nek masyarakat dhewe kecekan mesake sing dadi punggawa ayo nak nano nano pamit
Atut runtut tansah raruntungan. Oh, ngono kuwi mungguh ngono kuwi coba lek nek men. pressing suara pesing ya ngene iki nek kanggo ne wong sing rasane seneng mbok menawa ngalah ngundhuh mono suaraku ora apik ora becik kepara malah ajur wong rasane seneng ki ora kurang ing panas ya wis apik banget nek kanggo ne wong sing seneng ora kurang ing pakalembono apik memang karakter suarane Mbak Mimin kaya ngono pariane Gusti Allah kaya ngono suarane Mbak Mimin apik banget kaya baleni menungso dibenake ikhtiyane kabeh ora Gusti Allah sing peparing nek kowe ngece suaraku ateges kowe ngece Gusti Allah sing paring suaraku kaya mangke. Lho rungokno iki jenenge banci syariah ya ngono kuwi. Banci. Ora kurbang apa kang lumati ning alam donya kan wis ana jodho rejeki pati. Heeh, saya kaya ngono. Heng sarena sanga mbok malih ta Bu. Malih. Sae. Ngene iki jenenge suarane seleh. Nggih. Oh, seleh. Seleh. Selehno iki. Malih. Jenenge ora grusa-grusu. Sing diarani mat-matan yo ngene. Kula tak sinau. Mat-matan ngantek matane mlulu. Ngrungokke suarane. Datang kinggir sarambute. Ayo. Pun kula cukur lho. Lho melu korban ki ora entuk potong rambut, ora entuk potong kuku lho wingi. Datan kinggir sarang aku. Iki sing diarani swara ulem ki ya ngene iki. Ulem ngewu apa piye? Ulem layu-layu ya ngene. Ana sing swara arum, ana sing ulem, ana sing metit, ana sing branyak. Wong karaktere dhewe-dhewe. Iya. Ana apa ibarate wong wedok ana sing ayu ning ceroboh kaya kowe. Aku ngapa? Ana sing wonge biasa nyenengake kaya aku ning tur gemati karo bojo. Ning rasa digunakke. Iya piye carane dirambang sik kok. Ayo coba kowe ndak apri. Lamun adah caketing ati. Cengkoke serono ngono ya kaya mengundang nafsu. Aku ra tekan ati kuwi. Lho, nek wong lanang seneng aja ndadak. Rasa ngono nek wong jatuh cinta ki lagek wong wedok lho, biake wiru apa wedok ngincangake alis ini piye kakung wis golek kamar mandi. Elek. Apa? Sesuci. Lek. Bener mengundang nafsu. Lah njih suarane abru iki lan. Nafsu rem ngantemi. Kok gilani we to? Iya. Ya nak, yen cedhak tansah mulat. Ngapa? Kono ketoprak Jepang to, Mas. Kok ket mau ndinglak ae kancane. Kok edian kancane gobios kok nginangin. Ya nontoni ra masalah ki HP penyane ra sanggo ah ngono kok ya jeneng. Iki WA. Suarane kok bur ah karo uh tok. WA ana. Bowoe artikulasine apik, cakepane becik kok mung gur aku kok didelok. Mbok sing variatif lho. Mula kok meneng ae, kanca do guyu ora guyu. Jebule nyaman. Nonton ketoprak Jepang, ketoprak Jawa, kaya apik wayang kulit apik. Ledek apik kok malah ger nyamang kahanan kaya ngono delok nang ngono. Wong edan. Anu ning browsing ke aku. Pokoke apik nek ngono ki. Kanggo pembelajaran no kedah wong jenenge penampil ngerti napa wae ning aja ditindakke. Iya. Pokoke apik nek ngono ki. Sida asih.
Mbak Yanti. Mindo mi lan mi goreng. Pindo mi lan mintuno. Ayo Kang Mas bareng ana tepi wajib. Sito asepa perayaan. Kowe tak kandhani ora aku. Mergo kowe nyawang apri nyawang aku maha guru. Oh, leru kok. Pikir maha guru. Wiku saupamane, ahli saupamane, dwijo nyawang apri senco. Kowe wis underestimate karo aku, wis nyepeleke aku underestimate min goblok. Kau nyontoh apri nyatanya ke seluruh toh nyepel lah, kena karang nyepel nyawangu aku, nyawangu lantiku, nyawangu kedaling lantiku. Ini bapak ibu mulai badai persa banci nesu ngeyatan iki. Iya, iki di jaipong keseng selo kaya sudong nek aku nek aduk. Iya ngana kan ya? Iya Bu Yanti, berarti jogetnya jaipong jas. Iya pokoknya dalidul ini ya cek. Haa Alek. Dulang, tak terang tak, dulang. Aku Kang Setyo satu Bu Yanti dokter gigi ya. Mungkin tuh berkait kuiti I'm
Mugianto. Mugianto berkahi. Ki siji meneh, si Mbak Yung, Mbak Yung. Iya. Si Lemung ben diaturke karo nyane Mbak Anggi. Oh iya. Nggo penutup limbukan yo, Mak. Iya, asik. Iya. Ki tanggal rori-kori koyoke ketemu karo mbokmu loro kuwi. Mbok pinang nggih malih tanggal 21 wonten Sukoharjo. Sukoharjo weru, iya. Heeh, mangga Mbak Anggi. Jerok kerok atune lacut pasar. Eh ora tak lanang kok iki kok le. Jeneng padhane lanang kok lho. Nek kono gelem nek aku ora. Maksud apa aku lan teking menungso apa piye? Mboten. Pak Penewu kula nyuwun perlindungan. Alah alah. Alah. Menika wilayah panjenengan lho, kedah nesuwi lho kula menika tamu saupamanipun ten mriki lho. Ampun dilindungi niku mau mengancam keselamatan kula. Mau mengancam pripun punya niku? Manganu Pak, nyuwun tulung polsek naon kesanipun dibedil. Nah, pokok dibedil lho Pak, iki wong anarkis. Jare keseneng nek dibedil Pak polisi. Ya ora masalah, kuwi kan bedile polisi kan loro. Pasal loro? Bedil dinas kuwi tok membasmi keangkara murkaan iso mengurangi jumlah penduduk. Nek penjahat di tebar, ose ra kena dikandani. Ning nek bedil pribadi kuwi malah nambah jumlah penduduk. Lah aku sih tak pengen bedil pribadi kuwi. Ya gari sapa sing ngadi tembak lek sing ditembak model kowe rak ya malah tempuk peluru do peluru. Aku wis minum jamu fertil kok subur kesuburan kok. Ibate lemah wis ra cengkak meneh aku wis ra. Sing subur mah wulu sikil ro jenggot ngono Mas. Aku terapi hormon kok. Karepmu men Pak Penemu, kula nyuwun perlindungan. Ngapunten lho Pak Penemu nggih, Mbak Yu kula ra disetelen. Setelen jenenge wong-wong iki grapyak semanak. Ya ora ngono banget. Ayo Mbak Anggi, ngaturke apa nak liwung, laimeng ya laimeng. Mangga Mas, Mojo. Ya. Oh,
Ayo yo. Sabtu Pandito. Kripik gedang kripik telo. Nggih. Bu Sukimen. Bu Mimin. Nggih, Mak Cange. Iya, karo Bu Apri. Nggih, Mak Cange, kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Dawuh sami-sami semanten ugi kula. Aming gegojekan mau sore kae aku gila kae. Jane ora. Jane gila tenan. Oh. Kuwi ngomongne gilane ngasine nyaman kok jenenge ketemu ibu. Sing nyaman ki Pak nih. Bapak Penewu, Bapak Sedaya Warga, Pak Dukuh, Sedaya Warga, Mbok pilihan kula gojek kalian rayi kula ragi keladuk kirang nuju prono nyun agung ing samudra pangaksami. Lah amat gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Amin. Matur nuwun. Ya. Orang nganggo slogan bajek no, mbok slogane ditokke. Iya. Oh ya, di slogan sik, Lek. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Kon mendekati waria, wanita pria. Iya. Matur nuwun ya, diteruske sing lakone, Mak. Kirim Fatihah sik kanggo para pondok dalang. Oh ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, ilaruhi Ki Seno Nugroho, ilaruhi para pundhak dalang sakno sepantor Al-Fatihah. Amin ya. Pak direkke, Nduk. Ya. Mundur Sang Rekyana Patih. Undhang ing Prawadya. Pala samya sawek.
umyong swaraning pendeperi ku parkur nang kalawan pok sur tambur yang suling pepanden dalut dera miwaka kondo mawarno warno pindo jalan tiangan ong asri kawuryan grek-grek suaraning kutu waneng remagala anyelokan tiro ono pikarku mila kusuma tali tat mula cancot najinjing omong pangreng turangga kutha wastan kasamaran kabe kena kapur pung mungce mung mungce yaksa temahan ngurut saking panangi lanak kolong kekolongan bubar kang samyone ngali tapeng parwadya pola saking negari ngastina dambya-dambya sakya Wirasata Kurawa gelar baris soto rakiting pabaratan nalika semanten ingkang mapan wonten ing ngajengan piyambak Rekyana Pati Hari Sengkuni ledalete pacak baris ngarep dhewe barisan ing menggok Sengkuni malah diprok nalika semanten mapan wonten ing wingking piyambak